Piye nek ngentil? Wong kok mbok buaki. Masa angel ngene kok iso. Aduh goyo tuh. Tok kisah. Itu Pak. Ya sak oleh didindili to. Ki lepas kane ndi cah nak nggut lho. Iki lepas kane. Lho. Loro kabeh awake. Iki gak oleh pirang-pirang perapat ya. Iki mah gak perkara padu mang to. Ya Allah ya Allah. Apa yang dadi? Apane ben dadi? Jagunge. Ya mesip entake iki monggo buah lho iso. Ya nang ngombe es dhisik. Beradem pikire. Beradem pikire. Iya. Nanti udah nih apa iki piro ya? Ya dindili sak nek. Engko sing pinggir-pinggir duncal-duncal. Nah, ya sing guringi mah kok iso digowo kabeh iki. Hindari nak menawa kurang Pak, gurintin pek saithik wae. Kok dolet kabeh. Terus kami jalan ngene lho. Iki keterak udan wis ngemes dhewe ngetan ngono. Apa? Glender. Heeh. Nah, harus nang ngono dibuaki wae mengglender kabeh rasa ngemes. Kanggo muk nek le mbek rek-rek sak lemahe wis no sampe dicampur lemah wae. Atau gosen. Regane larang lur. Dijumputi. Golekane angel. Wis piye le? Samene kae wis. Ya iki oleh pirang-pirang luang kok. Ngangeli ngono kan. Lah ya lemah ya wis nang pedun calo lemah wae. Kira kurang tambahi le ngono.
Wis kabeh kok ya. Wes iki wis kabeh ngono. Sarono wis. Karek rono mengisor. Etan. Duletan. Iki mang ceritane iki. Aku budal ngentil mulai iki. Petukan rondo lur. Dadine ora fokus ngono lho. Menger-menger lambene abang kok lambene. Terus tok gal yang ngene iki dadine bantah-bantahan wek bojo. Krasa modele wong wedok iki. Nek wong lanang roh lambe abang ngono iki krasa. Mbah apane sing ndut-ndut. Bun-bunane. Pupuke sampai kutah. Wis. Lek roh padahal ngene iki urung demek. Iki cara demek. Demek remek apa? Wis demek remek donan. Aduh. Loro kabeh lek roh lambe abang liwat wae. Iki di roh rondo wae. Dadine ngene lho. Ya asa gegem-gegem apa? Ngaji to ora sire anakmu? Ya ora mulai kok. Ngene tadine lur. Wis ambek kaya pupuk iki lho. Nek jagunge ngene modele. Oh, ngene. Umur piro iki jagunge? Iki. Heh. Iki 50 lah. Padha iki ya 50 dino. Urung Apa sak siji sing iki? 51, padha mek 50 tenan lho, sakmene. Urung metu manggare lur lho. Lho. Tapi wis pucuke wis lincip-lincip, wis nang manggar sak minggu kas iki. Lho. Tuh. Terus disyukuri. Ngene modele. NK Perkasa. Ini sore ya, sono lomboke ambare lho. Ini sono lomboke. Iya. Ha tiliki cah kandhani kok. Ditiliki lek sing njaba kae lho tiliki kok kandhani kok. Ono sing papat nek sing kaya ngene iki dibunuh saja. Iki papat. Iki yo papat jeran lho. 8 lur. Iki papat lho. Bahaya papat. Iki 3. Ora apa-apa timbero wae. Dipupuk sing akeh. 3. 3 papat 3. Kandhane kok. Papat neh lho. Wis ngono wae.